Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ulama anal kiram, para alim, para ulama, para kiai, langkung-langkung panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmadi, panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Sumpeno, panjenenganipun Ustaz Muhammad Nur Badrut Tamam, dalah sedaya para alim, para sepuh, tokoh-tokoh masyarakat ingkang sumrawuh, sedaya ingkang tansah kita hormati, kita muliakan, hadirin wal hadirat, jemaah pengaosan selapanan Ahad Kliwon wonten ing musala Al-Falah Guguran Penunggulan, sedaya ingkang rawuh kakung Semana putri ingkang kita muliakan. Alhamdulillah wonten ing enjang siang menika kita sedaya tasih dipun keparengaken kempal sareng-sareng wonten ing menika majelis wonten rangka pengaosan selapanan lan ugi kasarengaken mengeti dhateng Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi angin kita kempal menika estu-estu sinarengan kalian rahmat lan ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah kunjuran katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kang tansah kita dereki teku laku tindak lampah sunah-sunahipun, Nabi kang tansah kita kawuladeni uswatun hasanahipun, Nabi kang tansah kita pengeti Isra lan Mi'rajipun, Nabi kang tansah kita gadang-gadang, kita ajeng-ajeng bijak wonten ing yaumul qiyamah syafaatipun, amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, gesang niki saya suwe saya tuwa kina mboten. Biyen kecilik sedenge bocah, saya tuwa dadi remaja, basa remaja terus tuwa banget dadi tuwek kina mboten. Mula ngaji niki kejawi nata dhateng ibadah, estunipun nggih kangge nata urip. Dadi ngaji niku mboten namung rawuh-rawuh mawon, mboten namung dirungok-rungokke mawon kangge referensi. Nggih monggo ngaji niki sekedhik monggo sekedhik, monggo semedipun lan lampahi dipun amalaken kagem gesang kita sedaya wiwit ngalam donya kang badhe dipun undhuh bejan wonten ing alam akhirat. Para hadirin ingkang kita mulyakaken, zaman menika sampun zaman akhir. Zamane akhir, zamane pun saya suwe saya tuwa. Ning senajan to saya tuwa,
disebutake saya modern, saya maju. Kina mboten? Wonten ing zaman ingkang sampun maju, zaman ingkang sampun modern iki kula tingali pun boten wonten tiyang ingkang bodho. Boten wonten tiyang ingkang bodho, kabeh niku wis padha pinter-pinter. Nggih napa nggih? Enten sing dipun dianggep bodho. Aku bodho kaya iso ngene. Goblok kae ku ya iso ngene, berarti nunjuke nek wong niku ora gelem dianggep bodho. Sak bodho-bodhone yang sak goblok-gobloke yang midhet belek ya tetep melenyek. Nggih napa mboten? Berarti menunjukkan yen wong niku ora gelem dianggep bodho. Mane kula matur zaman sakniki pun maju pun modern wis ora ana wong bodho ning kabeh padha pinter-pinter. Anak ning sedaya niku mangken wonten buktinipun. Ternyata membuktikan kabeh dongake pinter ning nyatane nata uripe dhewe-dhewe isih akeh. Mboten sekedhik sing tasih bingung. Nggih napa mboten? Niki sing rawuh niku termasuk sing bingung napa sing mboten niki? Bingung ya dodok. Sepi kula tak nyuwun pirsa, kula duwe dhuwit 1 juta. Lah Mbah Muhsin niku nembe panen duren duwe dhuwit 3 juta. Nek cara jenengan sugih pundi niku? Cara jenengan sugih pundi? Kowe ibu tak takone udah guyu tok. Kathah sing 1 juta, sugih sing 1 juta apa sugih sing 3 juta? 1 juta niku lah. Kula duwe 1 juta, ning kula ora duwe kepenginan, mboten duwe karep napa. Ora kepengin ngombe yang lebar ngopi. Ora kepengin mangan ya saka omah wae wis sarapan mambungi rejepan itu berkat. Ora kepengin pit motor mergo elek-elek ya wis duwe motor. Ora kepengin omah ya elek-elek wis duwe omah. Anang Mbah Muhsin niku duwe duit 3 juta. Kepengen tuku motor NMAX sing regane 29 juta. Kira-kira ngoten niku kula karo Mbah Muhsin bareng jejer mapan turune lemah bleksek dhisik pundi niku. Dhisik pundi niku. Kula wis ora mikir apa-apa. Duwe sak juta nang sak wis meneng wae. Lah Mbah Muhsin kan angen-angene ge warna-warna. Duit 3 juta isih kepengin duwe motor NMAX regane 29 juta. Kurangnya pinten niku? Kurangnya 26 juta. Ki dulen pirang glundung meneh ya. Pirang wit ngitinge usuk ngalor ngidul ngetan ora kecandak-candak. Mila sing jenenge sugih niku kok mboten kok ningali dhateng jumlahe dhuwit. Ora kok ningali marang nole niku wae. Anane sing jenenge sugih niku dipun ngendikaken innamal ghina nafsi. Saktemene wong sugih iku sugihe ati. Kapan wis ra duwe kekarepan napa-napa ya kuwi sing jenenge wong sugih. Mulane wong melarat niku jare teng penungkulan iki wis ora ana. Anane kok rumangsa kurang, lha iku mergo nggih salah klentu anggenipun nata urip. Lah hasil saking klentu anggenipun nata urip niku pangen dangu-dangu.
Nggih sakniki pun umum. Pun teng budi-budi teng kota nggih pun wonten, teng desa nggih pun mulai merajalela. Gandeng anggenipun memahami Al-Qur'an klentu. Anggenipun memahami dhateng hadis menika klentu. Anggenipun memahami dawuh-dawuh saking ulama klentu, akhiripun anggenipun mengapresiasikan. Ngertos mengapresiasikan anggenipun ngamalaken ngelmu lajeng klentu. Anggenipun ngamalaken klentu pun klentu malah basa weruh wong sing nglakoni duwe amal yang bener malah disalah-salahke, dibidngah-bidngahke, dikafir-kafirke. Lho saiki teng umbung Purworejo pun mulai mriki pun wonten sing model ngoten. Jadi panci anggenipun golek ngelmu sampun kleru, memahami sampun kleru, anggenipun ngamalaken kleru, basa weruh wong sing bener malah disalah-salah. Lho kathah contonipun. Ana wong berjanjinan lemuni bid'ah. Ana wong ziarah kubur lemuni nyembah kuburan musyrik. Ana wong tahlilan nek ngomong lah Kanjeng Nabi ra nyontoni. Nggih pancen tahlil sing kados jenengan waos niku waos sing diimami Mbah Ki sinten Mbah Ki Sumpena niku Kanjeng Nabi biyen pasti mboten nate nglampahi kados ngaten. Ning sinaos Kanjeng Nabi mboten nate nglampahi kados mekaten ning setunggal wekdal Kanjeng Nabi niku nate dipun tangkleti dening satunggalipun sa'il. Sa'il niku tiyang ingkang nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Nabi. Nah, si sa'il wong sing takon niku matur dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, inna natasaddaqu an mautana wa nahujju anhum wa nad'u lahum. Hal yasilu dzalika ilaihim. Qala na'am innahu la yasilu ilaihim wa annahum la yafrahuna bihi kama yafrahu ahadukum bit-tabaq idza uhdiya ilaihim. Sa'il sing takon matur dhateng Kanjeng Nabi, kula niku nembe damel sedekah. Tangga-tangga kula undang, kula jang kula liwetke, kula sembelihke petik loro rong kandang niku. Kula janganke mie, janganke kretek. Sedaya ganjaranipun kula aturaken dhateng tiyang-tiyang sederek-sederek kula ingkang sampun seda. Kula kirimaken dhateng tiyang kang sampun seda. Wa nahujju anhum, kula nggih nembe mawon wangsul saking ibadah haji. Haji kula niku wingi nggih kula kirimke dhateng tiyang-tiyang ingkang sampun seda, bapak kula, simbah kula. Wanat ulahum kejawi niku kula nggih taksih ngempalaken tiyang sedaya takon maca-maca tahlil, takon maca Quran, maca sholawat, maca tasbih, sedaya manfaat ganjaranipun kula aturaken dhateng ahli kubur kula. Pitaken kula dhateng panjenengan Kanjeng Nabi, hal yaslu dzalika ilaihim. Napa akmal yasin kula lampahi kala wingi niku dumugi napa mboten dhateng ahli kubur kula ingkang sampun sami seda. Kanjeng Nabi lajeng paring jawaban kanthi kalam ingkang sharih, kanthi kalam ingkang jelas cetha. Nabi kita jawab na'am, iya. Lah kapan Kanjeng Nabi dawuh iya, berarti ganjarane tekan. Ganjaranipun dugi. Panci Kanjeng Nabi urung tau tahlilan sing kados kula jenengan. Diwiwiti ila hadurati dirampungi kanthi donga tengah-tengah enten waosan
Quran, enten waosan sholawat, enten waosan zikir. Kanjeng Nabi panci derengate nindakaken kados mekaten. Lah, saking dawuh menika niki lanjut terus dening para alim, para ulama dipun rangkum, dipun kempalaken. Oh, nek nganake tahlilan, ngundang tahlilan kuwi ana wacane Quran, enten wacane sholawat, enten wacane zikir, enten wacane tasbih, enten wacane istighfar. Mboten keri mengko nek wis rampung le tahlilan ya terus didumi gelas siji-siji. Nggih napa mboten? Enten sing jainan apa mboten? Enten sing jainan apa mboten gelas? Bukan biasa apa jenenge gelas wis metu karo pasitane, malah nek cara teng pijit iku malah wedar-wedan terus daharan. Kadang nggo sego napa bakso napa mie ayam napa teletong ngoten. Lho teletong itu sate lontong ngoten lho Mas. Teletong itu sate lontong. Pun cekap niku sing kagungan dalem tesih kurang marum nek sedekah. Isih ngetokke kadang cething, kadang besek. Isine besek ku kadang-kadang gedange raja niku rung patek mateng nek dipaksa kon mateng, dikabit niku. Tekan rumah kok saya angel ra karo patek mateng dipaksa kon. Niku saking kepingine sing kagungan hajat ngedalaken akhire gedang rung mateng dikabit dipaksa kon dipocek angel ra karo-karoan wis dulake nang sarung malah sarunge templek rono. Kanjeng Nabi panjenengan nindakaken ning dawuh Kanjeng Nabi niki wau langsung dipun rangkum dening para alim para ulama. Terus iki lak sekedap malih wulan ruwah badhe sama ngawontenaken ruwahan. Iki ganjarane ruwahan niku saged dumugi. Malah Kanjeng Nabi akhiripun dawuh mboten namung sekap dumuginaan. Kanjeng Nabi tersih terasakan dawuh innahu layasiru ilaihim wa annahum la yafrahuna bihi kama yafrahu kam ahaduhum bitobat. Sak temene ganjarane wong urip ganjaranmu sing diaturke nanggon ahli kuburmu kuwi mau kabeh yekti padha tekan. Malah wong-wong sing nang alam kubur kuwi mau layak rahuna bihi yekti padha bunga-bunga. Yekti padha seneng-seneng kelawan ganjaran sedekah sing sliramu kirimake. Bungae wong nang alam kubur kama yafrahu ahadun bitobat. Bungae wong nang alam kubur nalika nampani ganjarane wong sing sedekah wong sing urip iku dipun gambaraken kaya dene nalikane sliramu kabeh nampa panganan sing gedene sak tampah. Mahami hadis iki aja kok tampahe sing gedhe isine akeh mboten. Terasipun dawuh idza uhdiya ilaihim nalika sedekah sak tampah ganjarane dihadiahake dhateng ahli kubur. Dipun sebataken niku hadiah. Lho kapan kok sebutanipun hadiah? Sekecil apapun sing jenenge hadiah dipun paringaken dhateng setunggalipun tiyang niku mesti krasa bunga. Kina bener. Contoh enteng-entengan penunggulan ana sing magang lurah. Penunggulan enten sing magang dadi lurah, dadi kepala desa. Sowan tengene jenengan Pak Musim kula nyuwun doa, kejawi doa kula nyuwun dukungan tobrosanipun. Basa Bali niku ninggali kresek.
kresek niku isine sarung wadimor regane 60.000. Lah wingi pas nalika bodho dira jenengan bisa tuku sarung atlas sing regane 150.000. Lho nalika nampa sing 150.000 karo sing 60.000 niku kira-kira seneng pundi? Seneng sing 150 napa sing 60? Mesti seneng sing 60. Mergo napa sing 60 niku ratu-ratu randu duit. Mergo hadiah. Napa meneh ahli kubur teng mriko wis ra iso salat dhewe, ra iso maca Quran dhewe, ra iso zikir istighfar dhewe, ra iso warna-warna kok tampa hadiah. Dajal ana wong mati nang kuburan jembene maca Quran jenengan ra sida ziarah kubur mlayu keprek. Wa ditahlili malah maca dhewek saka jero bulan ran. Kono maca dhewek tinggal bali. Wah niku dadi kathah sakniki tiyang niku anggenipun memahami hadis niku klentu ling ngamalke kleru basa weruh wong sing bener malah disalah-salahke. Oh niku setunggal. Ingkang kaping kalih iki sekedhap malih badhe ruah terus Ramadan. Tenggene wulan Ramadan iku wonten kesunatan ingkang ganjaranipun warti-warti tur kathah saben dalu naminipun salat tarawih. Nggih napa mboten? Tarawih niku maknane salat ingkang akeh ngasune. Lah niku wonten sing memahami hadis malih tarawih kok akeh-akeh 20 rakaat wong Kanjeng Nabi wae ming 8. Enten apa mboten sing ngoten niku? Kanjeng Nabi wae ming 8. Nggih leres pancen Kanjeng Nabi niku nalika salat tarawih teng masjid namung 8 rakaat. Iki kula waos tengene kitab Ahlus Sunnah, Hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah susunanipun Simbah Kyai Ali Maksum Kerapiak Jogja. Kirang langkung ngeten iki keteranganipun. Terus Kanjeng Nabi niku nalika salat tarawih teng masjid namung 8 rakaat. Ning musala mriki aja diganti 8 rakaat. Aja dipindah 8 rakaat. Lah Kanjeng Nabi sak sampunipun salat 8 tarawih 8 rakaat teng masjid langsung Kanjeng Nabi kondur. Kanjeng Nabi kondur salat malih. Wonten sahabat ingkang pirsa, ingkang ngertos. Lho Kanjeng Nabi jeneng kok teng dalem salat malih salat nopo? Kanjeng Nabi jawab, aku nutup enggonku tarawih nganti 20 rakaat. Akhiripun para sahabat do niru-niru kabar niku terus napa semiar teng mriki. Semiar teng mriku para sahabat do tiru-tiru ngerwolu nang masjid kondur do neruske nutuke ngantos 2 rakaat. Miderek kitab Hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah niku saben dalu para sahabat do salat tarawih teruske dhewe-dhewe teng dalem niku dipun sebataken isma'ulahum azirun ka azirin nahri. Daleme sahabat niku nganti ana suarane gembrengen. Ka azirin nahri gem kaya suarane gembrengenge talpon. Rampung sekolah anggar mriki nek tamam bari terus 20 nang kamar gembrengen. Kuwi iku salat dhewe terus gembrengen. Mbok terus gembreng durung omah sing dhuwur mriku sing kabeh gembrengen ngoten iki. Lah ngoten niku berlaku ngantos Kanjeng Nabi sedo. Berlaku ngantos Kanjeng Nabi sedo. Akhiripun Kanjeng Nabi sedo pucuk pimpinan khalifah
dipun asta panjenenganipun Khalifah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Di tengah-tengah kepemimpinanipun Khalifah Abu Bakar ana sahabat sing cerdas, ana sahabat sing limpat sing pinter, asmanipun sahabat Umar bin Khattab. Sahabat Umar ku angen-angen daya wong salat tarawih ming 20 rakaat dadi dicicil nang masjid dadi teruske nang ngomong dadi siji nang ngopo nggak rampung. Nek wis rampung garek ngopi leyeh-leyeh mudeng kaya dolanan HP nyetel TikTok sak rampung. Akhiripun angen-angen kala wau dipun aturaken dhateng sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar kula badhe matur arep apa-apa ngeten. Nika lho umat Islam niku nek do tarawih 8 nang masjid ya terus diteruske teng daleme piyambak-piyambak. Niku umpama didadekke siji pripun? Dadekke siji 20 rakaat ya lebare niku wae sare medan-medan sing lung buka ya enggal buka. Sing arep kepengin nyekel HP ya sik ndang ya nyekel HP arep Facebookan WA-an para deresan Quran. Lah sahabat Abu Bakar dipun maturi ngoten niku nggih ngendika, "He sahabat Umar, kok sampean kok usul kaya ngono? Kuwi kan ora tau dilakoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora tau kaya ngono." Lajeng sahabat Umar matur, "Hadza khair sahabat Abu Bakar. Niki sae." Napa jenengan boten kek mutan rumiyin Kanjeng Nabi anggenipun salat tarawih 8 teng masjid diterasaken disampurnakaken kalih dosa teng dalem sebab miderek sejarahipun tak rumiyin nalika niku tasih deres-derese temune wahyu saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi kan namung kuwatos mung kuwatir memperberat dhateng kula jenengan lan sak umatipun sedaya. Kanjeng Nabi kan namung kuwatir nek disempurnake nang masjid 20 rakaat, makin malaikat Jibril temurun majibke salat tarawih 20 rakaat. Dipun kuwatiraken kados ngaten. Lah sakniki niku Nabi wis ra ana, wahyu ra bakal medhun. Mula sakniki dilumpuhke mawon teng masjid. Akhiripun permasalahan niku lajeng dipun beto tenggen rapat kabinet Abu Bakar, dipun rembang sahabat Ali, sahabat Utsman, sahabat nitulipun. Lajeng dipun sepakati tarawihipun kalih dosa rakaat. Kanjeng Nabi niku namung kuwatir yen salat 20 rakaat tarawih niku diwajibke dening Gusti Allah. Kaya ngopo abote salat tarawih 20 rakaat kok diwajibke. Kira-kira nek cara jenengan 20 rakaat dihukumi wajib abot apa mboten? Berat napa mboten? Cara Kanjeng Nabi berat. Lah iya salat 5 wektu wae sing paling akeh 4 rakaat wis do rumangsa abot. Nggih napa mboten? Lah napa pentingipun ledo ibadah ledo salat modele do nyang-nyangan. Subuh jam 4 dinyang setengah 7. Ono sing jam 9. Duhur jam 12 dinyang setengah 3. Bali kok ngalas ya. Asar jam 3:15 dinyang jam 6 kurang seprapat. Mergo nimbangi napa bawon rampung-rampung. Nek mesti ya milih duren ya. Salat 5 wektu wajib harus kaya ngono abote ngono kok tarawih diwajibke 20 rakaat. Kaya ngopo abote. Bila sing dipun napa dipun tenggen rapat sedaya setuju. Lajeng dipun wontenaken launching
pertama kali salat tarawih berjamaah kalih dasa rakaat wonten ing dalemipun sahabat Ubay bin Ka'ab digoleke imam sing suarane apik. Nah niki kathah tiyang sing memahami kalian ana sing ngarani salat tarawih 20, ana sing ngarani 8, ana sing muni 11. Lah wong hadis salat witir kok dienggo ngukumi salat tarawih. Dadi wonten sahabat nyuwun pirsa kalih Dewi Aisyah. Wonten sahabat nyuwun pirsa kalih Dewi Aisyah. Kanjeng Nabi niku nek salat dalu witir pripun? Dewi Aisyah taklet kan nyuwun penjawabi ngoten. Kanjeng Nabi iku nek qiyamul lail salat witir sak jabane Ramadan, sak jerne Ramadan ora kurang saka 11 rakaat. Dadi nek ana wong tarawih kok 11 rakaat niku mung padha karo witire Kanjeng Nabi. Mung padha karo witire Kanjeng Nabi. Salat witir kanggo dalil salat tarawih niku bener napa kleru ngoten niku. Nek memahami kleru, nek ngamalke kleru malah nyalah-nyalahke sing 20 rakaat. Karena orang mudeng niku kapak-kapak niku ngoten niku. Nek biasane penyakit wong ra mudeng niku cok ngeyel. Lah tenggene Ramadan niku wau nggih niki kula namung ngemutaken mawon kadang-kadang nggih sok wonten sing sami supe. Gandeng sing digong-gongke ganjarane werna-werna tarawih ning ana sing kelangan. Lah napa kelangane? Salat ba'diyah Isya. Salat ba'diyah Isya yo ilang. Bar salat Isya wiridan delok terus munggah salat tarawih. Mboten do salat ba'diyah. Lah salat ba'diyah Isya iku senajan mung 2 rakaat iku nek cara ngendikanipun bagi Halwani nika enten HP niku ganjarane langkung kathah langkung gede daripada salat tarawih sing 20 rakaat. Dadi yen ana wong salat tarawih ora ba'diyah Isya niku padha karo wong golek uceng kelangan deleng niku. Mula monggo senajan tondo tarawih kula ngimutaken salat ba'diyah ampun ngantos diilangi. Monggo dipun lampahi salat ba'diyah Isya ya mung 2 rakaat ora suwe 2 menit ora ampun. Nggih. Monggo dipun utamakaken niki salat ba'diyah Isya. Nggih pancen awake dhewe niki ajeng ibadah sing abot-abot kan mboten saged ya ngopeni sing enteng 2 rakaat ya. Ganjarane luwih akeh tinimbangane tarawih. Mulane kula wau matur awal awake dhewe niki ngaji niku kejaba nata ibadah nata ibadah ditata uripe nggih ditata. Ibadah ditata aja nganti iku wau kok golek uceng kelangan deleng. Wong sakniki nata urip. Kanjeng Nabi setunggal wekdal ngendika. Niki jam pinten? Jam 12. Oh, itu jam mati niku. Kanjeng Nabi rumiyin nate ngendika, lailata usriya bi ila sama ausani rabbi bi khamsati asya. Nah, masih 40 menit santai. Kanjeng Nabi ngendika nalikane ingsun diisraake munggah tekan langit dening Allah, ingsun diwasiati dening pangeranku 5 perkara. Kanjeng Nabi niku nalika dalu Isra Mi'raj itu kan
munggah teng langit kejawi nampi nindakaken salat gangsal wekdal Nabi kita nggih nampi dawuh warni-warni saking Gusti Allah termasuk diwasiati gangsal perkawis salat 5 wektu minangka kewajiban sing 5 perkara iki kangge nata uripe manungsa wiwit donya ngantos pinjang teng akhirat. Allah wasiat pertama kali la tu'alliq qalbaka bidunya fa inni lam akhluk halaka. Muhammad atimu aja nganti kumantel-antel marang dunya. Atimu aja digantungake marang dunya senajan to uripe isih nang alam dunya. Sak temene ingsun Allah ndadekake dunya saisine dudu kanggo awakmu, dudu kanggo sliramu. Nabi mawon sing rasul, nabi rasul kekasih Allah. Orang yang paling dekat dengan Allah diweling atine aja nganti gumantung ngendelke kumantel-antel marang dunya. Senajan to uripe isih nang alam dunya. Mila dunya niki monggo dipun adepi sak wajare, dipun adepi sak lumrahe. Ampun usah nemen-nemen sirah nggo sikil nggo mlayu. Adan sikil gondas apa mboten? Mboten wae. Ndas sikil jane ya ora ono kan. Engko tari basane ra ono niku. Ladone diadepi sak mampune, sak bisane, sak lumrahe ngadepi sing lumrah sak wajare mon mboten usah nemen-nemen. Duwe ngombe wis nyato golek ngombe. Duwe mangan dilayu golek mangan. Duwe niku papan kepengin ngiyup duwe omah yo golek duit nganggo gawe omah. Kepengin duwe pit motor ya wis nyambut gawe usaha piye carane ben iso tuku pit motor dia sak lumrah. Mboten usah sing nemen-nemen. Dia bisa wajare, dia bisa sak lumrah. Mana mboten lumrah yo malah mboten kaya wong. Kira mboten. Nek ora lumrah rasa wajare malah kok kaya malaikat dudu wong lan. Dia bisa wajare semawon. Mboten usah nemen-nemen iki jenenge bisa nata uripe. Contone badhe bodho wulan kejeng ngaten iki panjenengan sanjang kali sing putri sepuh tak nyambut gawe adol-adol duren adol-adol apa kusuk bodho ben bisa tuku vario sing regane 22 juta. Tenan nyambut gawe meteng-meteng tenan dilah tanggal 20 atau tanggal 20 Ramadan niku ge entuk duit 18 juta. Kamu kok vario regane 22 juta. Kurang pinten niku? Kurangnya sekawan juta wis ngene wis. Pokoke bodho kudu numpak vario anyar wae napa tangane bojone dipreteli. Dipreteli gelange drijine bojone dipuntresi juga yali aline kupinge bojone guntingi dijupuk anting wis kurang 4 juta ibu pokoke kudu nganggo vario kadidol kabeh akhire tenanan bodho ngalor ngidul ngene numpak paboncengan numpak vario anyar tangga-tangga donya wadeh montore anyar sogeh sira ning basa didelok jerone ngremumuh bena mboten didelok jerone ngremumuh ana pantek-entekan buka dompet nang pom bensin kisinan duwite ra ono. Dadi niku ketoke sugih ning jane wong paling melarat sak guguran nggih ngoten niku. Lha ketoke sugih. Jane sing paling melarat iku tapi nek wong bisa nata urip, wong niku gelem ngaji, kruncu pengajian lho.
duwe karep nafsu niku mboten kok diwujud. Duwe kepengin vario anyar ya wis lah. Wong karang duwite men 18 juta ra cukup nggo tuku sing anyar ya didukke karepe ya seken-seken ra apa-apa sing penting bisa kanggo silaturahim. Sesuk nek wis bar bodo iso nyambut gawe meneh kok menika sawahe Pak Ayu kok tumpake sing anyar. Lha niku nek wong iso natore kan ngoten niku bisa ngedhuke karep bisa ngedhuke gengsi. Jadi ra iso ngedhuke gengsi yen niku wong sugih kok mung ketoke. Kula panjenengan gesang niku ra mung falsafahe ning kaya dene tukang parkir. Tukang parkir niku nggone ana motor 75 grek wis dipapak. Mereka kok Pak anane parkir panggenane ditoto. Tutupi nganggo napa niku? Nganggo banner. Makan ana motor sing apik wis dipapake meneh dinggo. Iku sing jatahe pit, sing jatahe mobil iki kan ana motor elek dijet 1000 grek dugan wis kok papake. Mundur maju kiri kanan kok diabani papake panggo. Nah ana sing teko luwih apik espas ya dipapake kaya wis padha wae. Ana sing luwih apik meneh taruna teko ya dipapake ngono wae. Ana sing teko luwih apik meneh Nmax rasio ya padha kok dipapake ngoten iki. Lah pancen sak mangsane pit motor niku lunga dijupuk sing dhewe tukang parkir niku kira-kira nahan-nahan napa mboten. Nggondeli ta mboten. Waja kuwi motorku apik, Nmax aja digawa lunga muni ngoten niku. Asene sing sebabnya nopo kok tukang parkir ngeklaske pit motor lunga mobil lunga sebab tukang parkir rumangsa kabeh niku namung sak derma timbang. Wis kono lunga sing penting bayar 2000, bayar 5000, kono maget beneran gek gentenan kancane. Nek nek tukang parkir ngoten niku. Lho awake dhewe menyikapi donya jane nggih ngoten niku. Kon HP-ne bodol, HP-ne ilang ya saka ikhlas ngono berarti dijupuk sing kagungan kumpul ya dina liyane wektu ulang tahun diganti dening Allah sing duwe apik. Allahumma kulo menyikapi dunya kados para rawuh ingkang kita mulyakaken Nabi Ibrahim alaihi salam. Niku nate dipun dangu dening satunggalipun tiyang li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalilan. Nabi Ibrahim jenengan niku kenging napa sebab napa kok diangkat dadi kekasih Allah. Nabi Ibrahim jawab bi salasati asya. Aku diangkat dening Gusti Allah dadi kekasih Allah iku mergo 3 perkara. Salah satu diantaranya wa ma ihtamamtu bima takaffalallahu li. Aku ora tau mrehatinake perkara sing wis dijamin dening Gusti Allah. Dadi kabeh wong urip nang alam dunya iki jane pun dijamin dening Gusti Allah. Wa ma min dabbatin ngoten niku. Selajine gegremetan semut kangkrang niku mon kewan sing cilik-cilik ana tumo ana tengu niku mon rezekine sampun dipun tata dipun jamin dening Gusti. Lha apa maneh kok uripe manungsa niki kabeh sampun dipun jamin. Lah Nabi Ibrahim mboten ati mrehatenake perkara sing wis dijamin dening Gusti Allah. Kangelan temen wong wis dijamin kok dadak di prihatin-prihatinake. Jadi kabeh ku jane pun wonten jaminane, pun wonten tulisane, pun wonten takdir. Lah kapan nakdir Gusti Allah anggenipun nakdir menungsa nalika menungsa niku teng jero rahimipun ibu umur sekawan
atau 120 dino. Lah dipun sebataken inna ahadakum yasma'u khalquhu fi batni ummi arba'ina lailatan nutfah ngoten niku. Nalikane sliramu napa teng jero kandungan iku umur 40 dina iku isih rupa nutfah, isih rupa mani. Iki terus dipun terasakan malih dipun 40 hari setelahnya niku makin sampun dados ngalakoh, dados getih kempel. Nah, makin 40 hari yang ketiga itu sampun dados mudghah, sampun dados daging kempel. Nah, nalika sampun dados daging kempel, Allah lajeng fayafuhu firuh. Fayafuhu firuh iku maknanipun malaikat diutus Allah supados ngiseni nyawa utawa nyebul nyawa. Lan tiyang ngandut sekawan bulan niku sudah mulai ada tanda-tanda kehidupan. Napa buktinipun ana obah-obah, ana gremet-gremet. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten Bu? Niki kula kudu mbuktekke kudu nyotoke wong kula duwe anak 5 ya urung tau meteng masalah. Mulai enten obah-obah. Sasampunipun dipun sebul nyawa lajeng wayah maruti arpa'i kalimatin lajeng dipun dawuhaken dipun perintah dipun takdir sekawan perkawis. Bikat rezeki ditulis masalah rezeki. Rezeki sampun dipun Ki Baharudin besok urip nang alam dunya rezekine sak miliar Allahumma amin. Kok kurang ni amin sentimen banget. Niku makan mbok kepiye carane mesti tekan jatah ini. Berarti tekan tuwa mbok kapan tetes montene rezeki. Ati rezeki panci sampun dipun tulis. Dina iki Kliwon tanggal pinten iki? 27 Rajab nang penutulan rokoke jarum dede ra duit ya iso tuku jarum. Senajan ngoten niku sampun pancen tulisane ngoten niku nek tulisane Gudang-Garan Pinter ya intine Gudang-Garan Pinter. Nek tulisane lintingan ya lintingan ya. Jadi pancen tulisane niku para rawuh ingkang kita mulyakaken sedaya niku panci sampun dipun tulis. Sampun wonten takdiripun. Sasampunipun bikat rezeki masalah rezeki wa amalihi lan ditulis ngamali. Dadi ngamale kula wiwit lahir nganti tekan mati niku pun enten tulisan. Sing ora ana tulisane Kliwon mangkat ngaji dilalah bengi siang niki ya putune teko ya ora mangkat umpamane ngoten. Lah pancen ta ana tulisane putune teko ora mangkat ngoten niku. Wa amalihi wa ajalihi lan ajali batas umur nggih sampun dipun tulis. Wasakiyun ausaidun cilaka bejan nggih sampun dipun tulis. Lan kono kae arep cilaka kepleset ngoten nggih pun enten tulisane mriku asline. Ning sing jenenge takdir niku nuwun sewu panci enten sing saged dipun rubah. Iki jenengan kula paringi bocorane napa mboten? Iki nek ora wong buburan ora tak duduhi lho. Dadi takdir niku taksih saged dipun rubah. Dadi takdir niku kan wonten werni kalih. Wonten sing mubrom, wonten sing mu'allaq. Nek takdir sing mubrom niku takdir sing pesten, sing napa sing mboten saged dirubah. Wis pacet wis pokoke kudu kuwi ngoten. Wis pokoke kudu kuwi ora kena diulang-ulang, ora kena dirubah, usaha ikhtiar kaya napa wis pokoke hasilé seming ngono kuwi. Iku jenenge takdir ingkang
mubro. Ning wonten takdir ingkang mu'alaq, wonten saged dipunhubungaken kalih perkawis lituripun. Naminipun ikhtiar usaha. Mila sing jenenge takdir niku saged dipun rubah siji niku saged dipun rubah niku kanthi donga. La yaruddul qadha illa bid du'a. Qadha pastane Gusti Allah, takdire Allah ora bisa ditolak, ora bisa dirubah kejaba kelawan donga. Siji niku kudu donga. Lah sing kaping kalih kados ngendikanipun para ulama Syekh Abdul Qadir Jailani, takdir niku saged dipun rubah kanthi sedekah. Lha setunggal wekdal niku wonten lare nek-nekman dalu-dalu badhe Isa sowan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, pun tampung cekak matur warni-warni niki tiang lare nek-nekman iki lajeng pamit. Lah sekarang nek-nekman iki pamit, tamune rawuh malih, sing rawuh niku malaikat Mizrail petukan teng ngarep lawan. Malaikat Mizrail mlebet ngobrol-ngobrol kalih Nabi Ibrahim. Akhiripun malaikat Jibril nuwun pirsa, nika wau tamune jenengan iku nem-neman sinten Nabi Ibrahim. Ha niku jamaah pengajian mriki ngoten lah cara penake ngoten niku. Dados pundi Israil kula niki badhe saking mriki makin didhawuhi Allah nampi tugas sing Allah kan jabut nyawane lari ning-ning niku. Lho kok saged padahal niku wau piyambake mriki iki nembe nyuwun pendonga kalih kula bilih benjang-benjang niku badhe ijab, badhe dadi manten. Lah mireng kabar ngoten saking Israil niku Nabi Ibrahim niku kepengin mlayu-mlayu. Kepengin mlayu-mlayu ngandani kalih nen-neman wis pokoke nikahan ijab nek iso bengi iki wae. Aja nganti sesuk, esuk mergo yen ijab esuk sampeyan wis ora bakal iso sesuk wis mati. Mulai ijab nek iso bengi iki wae ben bengi iki iso ngrasake dadi manten anyar. Ngrasake dadi manten saiki sesuk mati serapopo lah karepe Nabi Ibrahim mboten niku ning dibikar kan wis bengi kandhani ora kandhani akhiripun mboten dikabari ora usah dikandhani biarlah kematian menjadi rahasia Allah Subhanahu wa taala mboten dikabari saestu mung dibuktekke mawon mati tenan ora dhewe basa tekan esuk-esuk malah bocah niku kalungan lunga adus. Barat tukang riase teko yo dandan. Lah kok yo sida kelaksanan jenenge ijab dadi manten anyar. Ngaten atus dalu ditunggu ora mati-mati ya bocah. Seminggu malah lunga napa bulan madu aring Pulau Dewata mriku. Niki. Nganti suwi setahun malah lahir anake. Lah suwe malah mantu dhewek. Lah basapun 70 tahun niku malaikat Jibril ku dilalah sowan Nabi Ibrahim alaihi. Lajeng dipun tutul dilahke. Lho malaikat Israil sampeyan 70 tahun kepun kan dika yen nom-nom mantiku bengi niku badhe jenengan jabut nyawane. Lah kok dumugi saiki malah wis ngantenane sida duwe anak beranak pinak kathah kok nganti tesih urip dumugi saiki terus pundi. Ngeten Nabi Ibrahim panci nalika semanten kula medal saking dalem panjenengan pun masih kula pites bocah. Pun ajeng kula jabut nyawane. Dilalah kok Allah niku maringi dawuh anyar. Kan menunda kematianipun lare neman itu sampai batas waktu yang tidak bisa ditentukan. Mulane dumugi sakniki kula rawani jabut wong boten wonten dawuh saking Gusti Allah. Wong kula jabut nyawane manungsa niku utusan dawuh saking Gusti Allah.
ini mboten sak-sake Nabi Ibrahim itu nampa dawuh saking Gusti ngoten. Akhiripun dipun simpulaken berarti dan itu sebabnya napa niku kok jenengan kok dipun tunda kematian lari nene maniku sebab nalika semanten lare nene maniku dalu niku medal saking daleme jenengan saking bungae sesuk esuk dadi manten ngetokake sedekah sebagian harta bendanya niku kanggo dadi manten sebagian harta bendanya disedekahake napa disedekahake dhateng fakir miskin. Kita sedekah iku bisa ndawake umur minimal ngantos 7 tahun. Sing kepengin umure dawa-dawa dibandane ditekke nggo sedekah. Dungsung dengan kula ya ora apa-apa lah. Dadi boten niku jenengan badhe kepengin mlebet swarga dhisik ya syarate sedekah. Rumiyin wonten riwayatipun naminipun sahabat Abdurrahman bin Auf. Sahabat Abdurrahman bin Auf iku sahabat sing sugih teng Mekah nggih sugih, mboten ngoten dijak Kanjeng Nabi niku pindah teng Madinah, hijrah dhateng Madinah. Lah sahabat Abdurrahman bin Auf iku pancen potongane sugih. Teng Mekah tokone kathah, omahe kathah, ming bojone sing ora akeh. Bandane kathah. Lah kok dijak napa hijrah Kanjeng Nabi teng Madinah uripipun malah ya akhire mikir-mikir niku. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh wis ora usah kuwatir, donya niki sing kagungan Gusti Allah, asal gelem ibadah iku mengko bakal ditata uripe dening Gusti Allah. Pindah teng Madinah awale kere ning akhire dadi sugih. Pancen sahabat Abdurrahman potongane wong sugih. Mula jenengan kula kampari sugih niku jane ya butuh potongan ora sak-sake. Pancene potongane sugih ya dadi sugih. Nek potongane melarat kok kaya ngopo nganti gegere ireng nek iku ya ora bakal sugih. Akhiripun besenatan sahabat-sahabat sing pikir-pikir do meri, do mikir lah ya Abdurrahman ke wong sugih bisa nambahi ibadah wajib kelawan sedekah. Awake dhewe sing kira-kira nyambut gawe bendina esuk sayangan begini ala ngeteke sedekah kok ya angel. Awake dhewe ra iso nambahi ibadah kanthi sedekah. Akhiripun sahabat sing do pikir-pikir do padul kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dadi tiyang sugih ku penak nggih. Ayo ket biyen. Ora maksudnya kepiye nggih sing sugih nika do saged nyampurake ibadah wajib kanthi sedekah kanthi ibadah sunah. Ya kita sing kira-kira pikir-pikir mboten saged Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi apa sampeyan do tak kabari. Lho sampeyan bendina maca tasbih, maca alhamdulillah, maca Allahu akbar ki mau kan nek sampeyan gelem maca sing akeh iku ganjar apa swargane luwe dhisik. Ganjar luwe swargane luwe dhisik. Dhisik wong pikir daripada wong sugih kasih 500 tahun. Lah para sahabat sing pikir iku ya do alhamdulillah senajan marat-marat ya sing penting swargane disilah pas ngendika ngoten iku dilah sahabat Abdurrahman bin Auf teng winginge Kanjeng bila bala sing pikir dulu sahabat Abdurrahman maju ngoten pun boten saged diogek Kanjeng Nabi. Boten saged dirubah kan. Ora sebab kudu ngono arak dhisik kudu dadi wong pikir. Nggih pun Kanjeng Nabi nek jenengan sakniki pokoke kula jeneng wangsul nyambut gawe niat ingsun dadi wong fakir. Ono wong nyambut gawe kok niate dadi wong fakir. Hiburan enten apa boten ngoten nyambut gawe ben melarat iku enten apa boten. Wis jelas rata-rata nyambut gawe wis kepingine sugih. Ben iki sak donya mung siji tok niku kakek Abdurrahman bin Auf bali tekan omah. Lalu kanca-kancane dipun kumpulaken pedagang-pedagang itu. Dikumpulake.
Sampeyan tak kumpulkan berarti apa ora? Mboten ngerti ya, apa sebabnya aku kepengen dadi wong fakir. Tolong kayak kurma nang Madinah kae sing wis elek-elek kae tolong tukunen. Nah aku duit apa? Aku duitku nang lemari dintekno ra apa-apa. Jadi tim itu udah jadi tim sukses kemelaratane sahabat Abdurrahman bin Auf. Nek sakniki ana jenengan daftar dhisik dhewe mesti. Pun dipapake kok. Iki bayarane sampean semene sing penting kok duit nyong nang lemari kan ditekke. Nyambut gawe kok ngentekke duit seneng napa seneng ngoten. Nyambut gawe kok ngentekke duit nggih entuk bayar bisa penake ra karo-karoan to ngoten. Mriki basa niki orang daftar karo dhewe. Lah basa niku duwite wis metu kabeh, akhir kurma sing elek-elek sing bosok-bosok Madinah niku mlumpuh teng gudange sahabat Abdurrahman bin Auf. Nah, kanten lajeng niku sahabat Abdurrahman sowan dhateng Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi alhamdulillah niki kula pun berhasil, pun sukses mulai dinten menika kula sampun dadi wong fakir. Mangke dalu kapan munajat dhateng Allah pun aturaken dhateng Allah. Sakniki mati kula ikhlas ridho sebab sakniki kula wis dadi wong melarat. Estu dalinipun Kanjeng Nabi munajat dhateng Gusti Allah matur dhateng Allah. Lho malaikat Jibril niku mudhun niku betul catatan Kanjeng Nabi ra ono catetane Abdurrahman bin Auf kok melarat ki ra ono niki lho bune. Boten lho kok saged. Boten saged ditakoki masalah saged disebab sing ngersake Gusti Allah. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku sugih niku merga napa kangge modali jenengan dakwah. Kanjeng Nabi dakwah niku salah satu sahabat ingkang modali asmanipun sahabat Abdurrahman bin Auf niku. Akhiripun basa pun rampung munajat enjang badhe subuhan sahabat Abdurrahman dipun timbali dening Kanjeng Nabi. Abdurrahman dalem Kanjeng Nabi, aku mau wis munajat marang Allah, malah Jibril medun nggawa tulisan nek sampean kuwi ra ono catetane dadi wong melarat. Sampeyan catetane dadi wong sugih. Wong bengi ana malaikat ngabari ngoten niku dhateng jenengan bunga apa mboten. Wong masih seneng banget. Nek sahabat Abdurrahman bin Auf malah susah. Lho kok saged Kanjeng Nabi. Kula niku jan wis ora nyekel duit napa-napa. Wis dadi wong melarat kula niki. Lha akhiripun dipun tenggon sebulan kan pun 3 bulan niku dilarang negara Yaman niku kenging wabah penyakit. Nek cara mriki ya corona napa-napa minangane niku. Lah niku salah satu obat sing mandi kanggo nambani niku mboten enten liya kejaba ditambani karo kurma bosok niku. Kudu ditambani ngangge kurma bosok. Lah kabar Abdurrahman nyimpen sak gudang kurma bosok krungu wong Yaman diborong karo rajane Yaman. Wah, akhirnya penyakit teratasi. Niki niku wau duwite wong sak Yaman mlumpuk nanggon lemarine sahabat Abdurrahman bin Auf. Bosone delek-delek ya Allah, kowe dadi wong melarat kok ora iso-iso. Nek dipun badhe waktu telung sasi. Jadi mergo napa? Mergo sahabat Abdurrahman bin Auf saged nata uripe, saged nata ngibadah. Pun cepet-cepetan sing nomor 2 wasal mahabbata kali fa inna masirakum ilayya. Muhammad wasiate Kanjeng Nabi dateng Allah dateng Kanjeng Nabi Muhammad dadekno rasa demenira namung marang ingsun Allah. Satemene kowe kabeh bakal bali marang
Gusti Allah. Jadi kabeh iki napa badhe wangsul dhateng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wangsul pun dhateng Allah sedaya. Kapan kuwi ibadah kabeh krana Gusti Allah. Nglampahi napa mawon kudu krana Gusti Allah. Sedekah krana Gusti Allah, ngaji krana Gusti Allah, salat wajib krana Gusti Allah, salat duha traweh napa wonten iki krana Gusti, umroh krana Gusti Allah, haji krana Gusti Allah, bahkan nanti tekan nikahan bojo iku kudune krana Gusti Allah, gawe anak niku ya krana Gusti Allah. Jadi senajan to gawe anak niku ya separo niku ya nganggo nafsu, nek ra ngono kan ya ora dadi. Nang ibadah sing paling penak teng dunya iki pancen niku wae ngantenan niku sing paling kepes. Harus nafsune keturutan ganjarane gedhe malam juwah niku wis padha karo napa mateni wong sahid ngremes napa tangane bojone niku dosane do rontok. Kena mboten durung ngremus liyane. Dadi kabeh niki kudu krana Gusti pun sing nomor 3 wastai tritola bil jannah Muhammad kuwi anggone golek swarga sing nemen sing tenanan sing serius aja ambleng-ambleng aja leda-ledi kurang 8 menit salah jam 12 cekap niki mangke wastai tritola bil jannah Muhammad nemen sira anggone ngudi swarga. Dadi Kanjeng Nabi mawon anggenipun pados swarga didhawuhi Allah sing serius sing tenanan niku ya temenanan. Maksude mboten ambleng-ambleng, mboten lamis, mboten leda-ledi. Kanjeng Nabi mawon sing rasul sing nabi ling golek swarga didhawuhi sing tenanan. Apa meneh sing dudu nabi dudu rasul. Kanjeng Nabi nek salat dalu qiyamul lail nganti doa sukune do lecet samparane. Jenengan tau salat nganti lecet samparane. Nganti abu sampar pun nanti napa dereng. Insyaallah dereng nanti. Kira-kira nek salat kok nganti abu nganti lecet niku nek 50 rakaat pun abu lecet apa dereng? Ya. Pun tau jajal kok murid dereng. Jadi Kanjeng Nabi kula monggo dipun kita supaya umatipun dipun dawuhi nyonto dhateng Kanjeng Nabi sing nomor sekawan wakun Aisyah minal khalqi fa innahu laisa fi aidihim syai'un. Muhammad ana sira wong kang pegot saking makhluk mergo makhluk iku ora duwe apa-apa tur ora duwe kekuatan apa-apa. Muhammad uripmu aja nganti kegantungan, aja nganti ngendelke wong liya. Wong liya wis ora duwe apa-apa, tur ya ora duwe kekuatan apa-apa. Punah contone ndilah mriki niku apa nandur wenih wit pari, mbok semangsane arep panen niku malah dikerah tegus. Iki napa mboten? Contoh ngoten niku. Masa dikerah tekus parene akhire ra sida panen. Pas niku dilelah anake papat iku butuh ragat kabeh. Sing siji njaluk enggar dilamarke cewek, sing siji njaluk pit motor, sing siji kuwi arep mlebu kuliah, sing siji mangsane lebon-lebon sekolah. Kira-kira puyeng napa mboten ngoten. Mumet ta mboten. Akhire sing nyekel mek bareng jare ya nggih mumet akhire jare. Tak omongke ndak darani curhat. Akhirnya umat ngoten niku niki. Kira-kira nek jenengan ngoten niku teng warung napa teng pasar Kalibata ketemu karo sedulur nang yo waduh ala apes temen yu Kang nggih wulan iki ra sida panen pangan tegus malah anake butuh ragat werna-werna butuh ragat pirang-pirang. Kira-kira sedulur jenengan niku teng pasar Kalibata yo buka tasih rika butuhe pira kok omong wae tak cukupane enten apa mboten sedulur ngoten niku. Enten apa mboten ngoten. Ora ana wong tunggale wong biji.
Mesti boten wonten niki. Teng video gak sugih kaya apa nggih boten enten sing kaya niku niki. Mulane aja nganti ngendelke marang Gusti, ngendelke marang sepadha-padha menungso ku mandela pasrah tawakal sambato namung dhateng Gusti. Lah carane kepripun? Carane sing nomor gangsal terakhir dirampung nanti. Wasta sing nomor gangsal wadum alat tahajud fa inna nusrata ma'adiyamil lail Muhammad ngajekno sira ing salat tahajud sak temene pitulunge Allah iku bareng-bareng sartane salat tahajud. Wong jenengan kagungan kerewetan napa mawon, masalah ekonomi, masalah anak, masalah seserahungan, masalah napa mawon, monggo sami sambat nyuwun dhateng Allah kanthi lantaran salat tahajud. Pun boten kata-kata wis jam kunjul niki. Mugi-mugi anggen kita menawi Isra Mi'raj barokahipun dipun paringi tetep iman Islamipun, tambah kiyat ibadahipun, istiqomah salat gangsal wektalipun, dipun paringi lebar jembar rezekinipun, soleh-solehah putra wayahipun, dipun gagalaken urusanipun, dipun icali ruwet lan susahipun, sedaya akhir hayat pinaringan husnul khotimah. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah bi barakati hadzal majlis li dzikra Isra Mi'raj Kanjeng Nabi is'alna wa auladana ibadika sholihin wa ibadika muttaqin wa ibadika faizin wa ibadika farihin. Allahumma rizqna ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a halalan thayyiban rizqan min haitsu la tahtasib min haitsu la tahtasib min ghairi ta'abbud sabir innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma faqihna wa auladana fid din wa 'allimna wa 'allamna ta'lim. Allahumma ya Allah shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tasalu biha hadzal istima' ma'muran bin-nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakah wal futuhat wal fidal wa nafad al-anzal wal istiqamah wal amal bi wasi'ah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu alaihi ya Muhammad ya amanal khaifin aminna man akhafu ya amanal khaifin sallimna man akhafu ya amanal khaifin najina man akhafu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya kalebatan kekiran pamahaman adanallahu wa iyyakum ajmain. Allahul muwaffiq